Oke, nandur kunir markenir. Dian sisan. Kis persiapan nandur nih bro, nandur katak wini sidik rita katak eneh didik ya sakmono kayak bapak nih. Ini cilik-cilik bro ini. Kuat sekilo sampean. Padha tipe anu kowak nih. Sing iki sak meniki. Cilik-cilik padha. Wayah ulur coplok neh bro, wayahe nandur ngulur nih pentol, ngulur nih katak super katak mini, kilekas diulur nih sudan ning alas iki, dimben manggone ning Tegalan Pemajekan iki ning alas perhutani, ning suasana hutan pinus. Setayo ning alas gede gitu loh. Remis pisan iki pasti. Coba kusaro bokonge bolo cedat-cedit nandur porang katak ulur katak mini katak super. Wah coblok iki lho bolo. Resek cilik iki paling 2 kilo. Diulurne nggone ngono kuwi dikuwaki neh. Bar dikuwaki dikei rabuk. Wis dikei rabuk langsung wis diurup, tinggal mulih ngenteni tuwe. Biasane tuwe dhisik, tapi dhisik sukete bolong lek nggon aku. Ngene sampean mbuh dhisik apane? Ditutore nandur katak sak mono-mono ya ngono dikowaki kaya biasane kan video sadurunge. Dikowak-kowaki. Dikowaki langsung diplung-plungne. Sak lubang lek katake cilik sak jempolan tangan dikei loro-loro ora masalah, apik digawe apa iki ke tampakan porang. Sing penting telaten sok wayahe ngrabuk sukete dibubuti, aja porange dibubuti. Ini kita ulur nih kita juga loro-loro lho bro, kan cepet sumben nemeke ora rasa-rasen di sini kan loro-loro.
Iki durasine cepet nih bro, kene aja kesuwen. Sakelek kesuwen sing nandure wis ngono-ngono kuwi ae. Terus yo arek enteni tuwe. Cara tutoriale gawe nandur yo ngono kuwi. Nandur porang. Meskipun nandur buah, nandur isi wis padha carane. Iki berbagi ilmu bolong. Kone sampean piye? Ning aku caraku ya tak ge ngono kuwi dek ben ya apik isine. Sing isi barang iki kowaan ya apik, rabuke ya ora akeh. Akeh ya mlumpuk. Nek sing dipalirne rabuke kakean morat marit lebar bola. Di komen bola, aja lali lho di subscribe channel Muda Tekil gen semakin berkembang. Di like, di share ning kanca-kancane. Iki lho bola. Carane nandur katake ngene iki. Didudohne kancane ora masalah. Di komen yo seneng aku malah di komplain piye kurang piye. Nek kamera karo suarane urung iso ngedit sempurna tapi iki bola. Mergane isik manualan kabeh HP-ne HP cedur. Dadi yo maklum ae lek suarane barang urung apik karo yo gambare. Dige ngedit ini iki HP-ne isik rada error-error. Iki lho carane ngrabuk iki lho, sepilne ngene iki carane. Iki adae cilik rabuke. Sake sing gedhi sik ning dhuwur mau urung kober juga. Jelali lho padha di subscribe sing lagi nemokne channel Muda Tekil. Channel wong songkong Rayun Ponorogo Jawa Timur Indonesia. Lek rupane kulu-kulu bola is ora gonto wong mergane udan iki asline. Gremis iki nggone. Kita padang ritek. Iki asline udan nggon iki. Piye wis kadung piye ditekat ae gendang sampai tinggal leren nek wis sampai. Aja fokus harus sirai bola. Sirai memang mbuh sing gunting rada error. Terus engah-engah. Leteh, mesti leteh ki regete ndut. Jatah ya dadi sak awak mas aku ndute. Saya jagate udan. Infone nggone sampean padha udan burung. So wayah-wayah lek sampeyane pengen nandur coplok ya ngono kuwi carane. Kabeh carane wong gunung daerahku ya ngono kuwi nandure. Dijamin hasilnya apik. Dirabuk toko iki perlu ping 3 gen luwih apik rabuk anune isine. Aku kadang ngeter pindho ya ora mesti kok. Dirabuk pindho, sing penting rabuke serindel kuwi dikeki. Lek iso ya rada akeh. Dikowakne yen aja tak lebar. Nek dipalirne akeh sing lebar. Wakne dibagi kowaan wi lumpuk dadi siji, lek dipalirne kan murat marit. Nek aku ya tak bagi saben kowaan carane. Ngene sampean bro iki grindile wedhus iki yang gunane dhewe ratuku. Terus tak cukup iki lah ngusungi sithik 3 asline pas panas ya. Lek musim udan ya ora tak wani go apa jenenge medhun lunyu dalane.
lagi nanjur nir markenir. Dian sisan. Wis ngono sik bolo iki wis wektune wengi karek mulie. Montorku tak go medun iki Mang jane, tapi kon lunyune dalane jan ora penak wae dalane ning desa. Yang alas maksudnya lek pas ning alas lho. Ki bolo sing setia menonton video-videoku matur suwun ya. Dongakne kabeh rezekine lancar dikeki umur sing dawa. Aja lali di subscribe sing lagi nemokne channel Muda Tekil. Dukung terus channel iki gen semakin berkembang, supaya semakin berkembang. Pokok intine gen dadilah channel ini. Oke bolo, dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next di video selanjutnya ya bolo.